Damin, Damin. Damin, anak kesayangan. Oh, anak kesayangan siapa? Aku. Oh, no. Aplak, Ayo. Ibu. Nyake, nyake. Ayo Ibu. digoyang Sama siapa tadi nyake. ibunya? Campur sari Semuanya yang ada di sini ya. Joget semua ya. Saiki orang nganggo sesuk. Ayo masih. Keri. Ayo, kembang. Langsung seragian ke Mas. Ini cantik banget panitianya. Sini Bu. Ayo nyage. Ayo. Spesial buat Buddha-Buddha yang cantik-cantik. Ala kader. Awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Abang miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman dengan ini oganya ya. Monggo Bapak. Kleyang tak sawang besok ning ngepang. Siap. Kegancangan tak rindek saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih Monggo Bu Ina joget muda lho iki. Joget semuanya ayo. Dangdung. Ibu-ibu abang tamu. Iki mbok dipenake ngono. Ning omah wis ora krasa. Anggoleki sing Joget, Bu, ayo. Biar anggonku goleki Ora krasa. esuk awan nganti wengi. Eman dengan dilio kanyayang kleyang tak sawang meco neng ngepang kancangan tak rindek saka kadowan sarawe goceh dheweke ngalih pencoan.
wang liyan yen sipodang ngandutut ati keprana ora mandro atiku sana saya dodro tak sanani sona pekat ulute gedho yo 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 Matur sembah nuwun. sampun nggih Bu nggih tasih wonten setunggal malih lagu nggih Iya. lagu Jogja Istimewa Jogja Istimewa Duo Gana sama Yang Dimas centil. Tejo. Sugeng lenggah Kalau kucingnya kayak gini. saben bengi Dik nyawang eyang kakung wonten pundi Adik Tejo. nggih Niki mengki caping ngurus ngersake Mbak Kakung info merapat ke Pak Amin. oh ngaten Nggih, info saking Mbak Kakung. menika Mbah Kakung menika mbahipun Mbak Erika Pak Amin nggih. oh nggih Mbah Kakung Pak Amin. nggih aku Timbang turu, timbang turu, Timbang turu. Timbang turu. Dedek mau melu lho Dedek nek ngono kuwi. Dedek mau ikut bapak? Nggak boleh kayak begitu. Kok malah konotasinya tuh kan kemana-mana. Apa itu? Kamu kepiye coba? Timbang turu. Timbang turu. Dik Tejo punya aksesoris loh, Dik. Apa? nak Karis ki anu Sak melinju. nak Karismu cepat kayak mau nyake kan timbang turu nah to nak Rizka ora ngono Ini aku ngapak kok. ya piye Nek ngapak ki cetak. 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 Ayo, Dik. Timbang do turu sore-sore. Ya ngono lho sing bener ke.
Ayo do tindak daleme bos ayam Indonesia. Siapa, Dek? Bapak Amin Raharjo. Alhamdulillah. Karo bintang film Indonesia. Siapa, Dek? Ibu Susana. Ya kan? Keren. Yen memajang. Yen memajang mung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Sing tuwek karo sing tuwek Tak ya. kandani, mau sampai disemoni lho kalau Mbah Kakung. Piye? Kadane ngomong. Ngono. Nek aku gak trimo nek di ngono Ayo, tuwek ambek tuwek, ayo. Tuwek karo tuwek, kena sing Yeah. nom karo nom ya. Tuwek sepentingan goyangane ya. Oh iya dong. Rasane. Malah dia juga masih belajar ini. Alah, dari Kita pengalaman. Ah. Ayo tindakan Rene sepasang-sepasang. Ayo, Yuk kita lewat VIP. kita VIP kamu situ ya. Kok melok-melok lho, kowe iki senengane lho. Kok kowe Aku dong digendong. Emang ya situ mampu gendong. Kan udah loyo. ada bos kita nanti ikut nyanyi loh. Selamat siang, Mas. Sore. Sore. Wah, lah bocah ki ayu-ayu kocrok. Selamat Orang sore. iki wes sore kok selamat siang. Iya sore. Aku tuh soalnya kalau ngeliat Masnya itu auranya terang terus, tak kira siang loh, Mas. Oh. Iya. Bah, salih. Aduh. Salih, Pak. Pak, awas, Pak. Dia Pak, dia cincin, gombalannya Pak. pinter loh. Sekarang kan sore. Iya. Tapi kalau melihat auranya Mas itu kayaknya menjadi siang Nah, terus. kan terang toh, Mas. Terus jadi Mas kayak jawab, "Dek, Heeh. kamu itu cantik, Ah, masa? tapi koclok." Yen memajang ya, Ini Dek. nggak tahu. Masnya nggak punya Mas. bahasa Jawa bagaimana? Mas, tahu koclok nggak? Nggak tahu, itu bahasa Jawa bagus loh. Koclok Koclok itu artinya cantik. Koclok Iya. itu makanan yang di Bukan. itu. Coba gimana? Koclok itu Baska kamu koclok. Mbak Rizka, Hah? kamu koclok. Artinya Artinya apa? Artinya apa? Mbak Rizka? Cantik, cantik. Cantik. Nah. Rizka kocelok yuk, Rizka Kalau kocelok. kalau Mbak Rizka, kamu cantik banget. Berarti Mbak Rizka Koclok banget. Mbak Rizka kamu koclok banget. Mbak Rizka sangat kocelok. Yen memajang, Mas, thank you ya. Aduh. memajang, yen memajang. Ayo, Dek. mung karo Bakung. janur kuning. Assalamualaikum Pak Amin. Waalaikumsalam. Ibu Susana, assalamualaikum. Tak kudange. Tak kudange Pak Amin. Sing pundi ta sing tikutang? Geyang. Tak gandil. Sak melinjo, Tak geyang. sak melinjo, Sing gandul. sak melinjo. Ting tak ting. Kembang bae weton gunung. Pasang kamu kono. Rono. Sini sayang, sini sayang. Silakan monggo. Pacitan sarabe ternyata opo-opo kini wes kaya sedulur kayak saudara tuh ya Ya. sehati ya. Kompak ya. Nah ini baju kita aja kan nuansanya sehati bersama Mbak Erika, sama Mas Endri. Jadi rasanya itu kayak ditonton, oh memang menyatu dengan keluarga. Iya, betul. Gitu. Mas Tejo. Kenapa? Sing ngersake Mbah Margono. Mbak Margono, engkang ngersake
kecaping gunung menika Mbah Margono. Nggih, Pertanyaannya. siap. Iya. Mbah Margono. Pertanyaannya, nang Wuryantara tuku trasi. Heeh. Cakep. Mbah Margono sing endi? Embuh. Ingkang pundi Bapak? Mbak Margono pun maringi. Mbah Margono. Mbah. Teng pundi Mbah Margono? Iya panas ya, Dek. Kowe ngerti ra batine Pak Amin ki piye awake dhewe tekan kene. Aduh iki garangan do rene iki ngopo ngono Genah ngetokke meneh. Lho iku, tenan to ngono. lho guyu to langsung bapak to. Wong ket mau ki meneng ae bareng diomong awake dhewe garangan terus mesem. Pak ngapunten nggih, mangke nek teng dompet niku telas nggih dimaklum. Soalnya niki garangan ekstra, yo to Pak No. Ibu wis Aku- nyapi kok ning ngetas kok. Aku nek karo Pak Amin sering ketemunya di tempat hajatan. Tapi kalau sama Bu Susana itu tiap malam saya nonton di TV. Oh iya. Mau keluar loh ini film yang beda. baru loh. Judulnya, Ini beda sayang. Nyi Ratu Kidul. Ini Dudu, Dek. beda. Banci beranak dalam kubur. Bu, kowe kok ning ngono tak cerep-cerep bon-bonamu engko Mas Dejo ngono. Panas. Udan. Janjin Piye Mas janjin nek Mbak Kakung, nggih. dipesen Mbak Erika. Iya. Om Tejo sampean ke teman-teman karena penyanyi ini tuwek-tuwek hati-hati kalau kejegung. Ini kan bolong. Oh. Ya, ya kan? Nah kan, alah alah alah, alah. Kucing, hus, hus. Ah! Panas udan. Panas udan. Lengaling. Oh, dan panas lengaling-aling. Bagaimana kalau Pengen kita mencari capek. Pak Margono di bawah? Gunung. Ora, Dek. Ora. Yo Ponorogo, Ponorogo. Reoke Ponorogo yo. Waroke Ponorogo, endi waroke Ponorogo? Ponorogo, Ponorogo. Nya. Awak dhewe lagi nang ngendi? Loh kan saya kan mewakili bapaknya Mas Andri. Iya. Mari kita mencari Pak Margono saja yuk. Yuk. Ayo. Di mana? Eno mane. Najan banyu. wadon dhisik. Oh iya, Ding. Jari Ibu salah kesel ngadeg jare. Iya. Nadian. Mbak penyanyi, Mas penyanyi, mau mencari Pak De Margono. Salaman dhisik mrene gek tekan besane gek gimeduk. Nadian wadon saaraton. Komandan suarane. Etan bali ngulon tiwas edian ragelakon ngono ya ngono. Inumane banyu Garap tayub ya, Dik. Garap Mas tayub Gino, Gondomono. Mbak Gia, ini Bapak sama Ibu Besan ditawari dong lagunya apa? Nggak usah, paling juga nggak nyawer, udah biarin aja. Bapak Lagu Ibu. apa? Lagu apa? Oh mantan. Ini Bapak Zaman berjuang juara Kelingan mana lanang biyen tak openi ning saiki ana
kadang biyen nate janji ning saiki apa lali. Dek Rizka. Neng gunung tak sadangi seka Oh sapiring dadi rubung yen tak silih Gea Monica.